Salam para sedherek ingkang dipuntresnani Gusti Yesus Kristus. Sugeng pepanggihan kalian kula Nira saking GKJ Mbululor Semarang. Wonten ing renungan padinten sadar dinten menika sekawan Mei 2020. Renungan dinten menika kapetik saking lelakone para rasul 9 ayat 1 dumugi 6, Zabur 3 dosa, Wahyu gangsal ayat 11 nganti 11, lan Yohanes 21 ayat 1 dumugi 19. Kanthi jejer berkahe Gusti Yesus kang wus wungu. Dene nas kapetik saking Yohanes 21 ayat 11. Ingkang mekaten pangandikanipun. Simon Petrus banjur munggah ing prau ngentas jalane menyang ing daratan. Jala iku kebak iwak gedhe-gedhe. Nganti 153 kehe. Wonten lelampahan satunggaling karyawan kecuan dateng tiang. Wau jalaran tiang wau lajeng lontang-lantung mboten nyambut damel malih. Bejo wonten ingkang lajeng nulungi lan saged nyambut damel malih. Memper lelampahan wau wonten sawetawis sekabatipun Gusti Yesus ingkang sajak kuciwa nderek Gusti Yesus. Gusti Yesus sampun sedo. Mbok menawi pikiranipun Simon Petrus. Guruku, Gusti Yesus wus sedo. Mila lajeng cengkalak kesah, aku arep lunga golek iwak. Lah kok wonten kancanipun sekawan ingkang ugi nututi. Kesah njaluk ulam. Punika pratandha sikap nilar gustinipun. Sampun boten ngandel dhateng Gusti Yesus. Krana tanpa pangandel mila anggenipun pados ulam sanadyan sedalu muput boten pikantuk. Gusti Yesus ingkang sampun wungu manggili Petrus lan kanca-kancanipun jumeneng ing pinggir seganten lan dawuh supados wangsul menengah. Njolo ulam malih ing sisih tengenipun prau. Dawuh wau dipun lampahi Petrus lan sekabat sanesipun ngandel dhateng dawuh pangandikanipun Gusti. Tundhonipun sami angsal ulam ngantos 153 cacahipun. Ulam tur ageng-ageng. Ngantos sami kados sumelengeren, ngumun lan temen. Lajeng tuwuh pangandelipun malih bilih ingkang dawuh wau Gusti Yesus. Gusti Yesus lajeng ngajak sami sarapan sesarengan. Iba ta bingahing manahipun lelampahan ing segara wau memulang kita sami. Sepisan Gusti Yesus putraning Allah pancen temen-temen sampun wungu. Gesang lan terus makarya panjenenganipun pasti mboten badhe ngucuwani kita. Mila sampun ngantos nilar Gusti. Tetepa pitados bab pangwasanipun kaping kalih kita tetep kadhawuhan makarya. Samiya mituha punapa ingkang kadhawuhan. Mesti kita ngraosaken kasil lan paedahipun. Kados dene Petrus lan kanca-kancanipun ngraosaken mareming manah angsal ulam kathah lan sarapan sesarengan kelayan Yesus, guru lan gustinipun.
Iba tabingahipun dene dipun paringaken kembul dahar sesaringan Gusti Yesus. Mila ugi sumangga bebingah dene Gusti Yesus kersa manunggil klayan kita. Amin. Gusti Yesus berkahi kita sedaya.